beduk bekas begenggek. Mau udut yang diloroi. Zaman edan, zaman edan, wong tua ra di perangan. Laju-laju goblok lu. Zaman itu. Wes sing tenan, ayo tenan karo Mbak Inzal. Nyanyi apa, duet apa, bawa apa terserah awakmu. Nah, iki wis menjelang pagi. Ya menjelang pagi. Mboten sah bawa. Binjing nek ditanggap melih mawon. Ya toh. Ya. Aku dhisik yo dagel ning kene lho jane. Mosok. Dagelane ya aku. Nek dalange ya ora iki. Iki rong payu to. Dhisik tak warai ning omah kuwi urung iso. Berarti aku ki sing marai kowe ngene ya iki. Lho, ya ora. Lah kok iso? Kowe wis sing marai aku. Lah iya, goblok. Aku ki sing marai kowe. Ora. Kowe iki sing marai aku kok ngengkel ae. Kowe Iku Pak karo anak bacok-bacokan kene lho. aku ki sing marai kowe. Lah yo aku marai kowe. Kowe njowo basa Indonesia apa ora nek aja nganggo aku. Katanya lo dari Jakarta. Iya, gue dari Jakarta. Ngapain di Jakarta? Alah, gue yo jalin-jalin. Jalan-jalan. Jere aki nang Jakarta. Di Jakarta sama siapa saja? Same anu lon nyokap sama bokap gue. Bokap. Bokap. Lah ya bokap karo bokap. Piye to ngono nyokap bokap goblok. Goblok kok rambut jaluk. Terus di Jakarta ngapain kamu pulang ke Jawa? Di sana gue terlonte-lonte. Makanya gue pulang. Gue kere di sana. Bocah kok menghibur. Alah pinter e. Aja lah, aku wis gerang, aku wis isin jangkrik. Kok jiti arek rabi. Jiti udang wong arek rabi barang. Nek ngudang ya awet umur 5 nyampe 25. Begal, kowe kudu iso ngatekne kata begal. Begal kuwi wis tanggung di ben. Piye? Wis to. Delok YouTube. Bek kuwi berkahi, gal kuwi aja nganti gagal anggone ya kuwi mau seserawungan, anggone ya kuwi mau bersahabat, membangun begal dadi begal sing luwih. Iya to. B. Wis kuwi Neh urut ngenek begal ngono to. Ki B ngono. Bersama masyarakat kita gotong royong membangun dusun desa ini. Oh. Kudu eling lan waspada, kudu membangun desa dan dusun ini. G. Gak lali, pokoknya sedaya kabeh masyarakat membangun desa ini dan dusun ini. A. Ayo membangun desa ini dan dusun ini. L. Lali aku. Lanjutkan. L ki lanjutkan. Lanjutkan apa? Lanjutkan masyarakat untuk membangun desa ini dan dusun ini. Bebidang desa ini dan dusun ini nah udah kaprek ngono, dereng ngono. Ora derno. Tanah ben garing kok. Enggak tanah sepelane saiki kowe kok. Aku ora tau dijak. Wis to yo Ben. Ben. Ya tanya. Ayo nyanyi. Iki salah adan ngono masjid Ya iki. nyanyi. Kita Swandara ya. Ada nyanyi. Apa nyanyi apa? Atas. Nah. Guna gandul ya. Guna gandul ya. Abang ijo nek prapa. Gudal gandul. Oke. Ya gedal gandul. Oke. Ayo. Ya, patah numpak ya, Mas. Gula. Wis tak tembak. Kayak ditembak ya ini. Ya. Apa ya? Gudal gandul.
Lah yo iki Oh, iki kudakan dulu. Tak mutilasi.